mangsa ambek pecah cancutku mregut mancing ing weladiala penemban asmara langit piye kabare anggonmu tak utus mateni sing jenenge Semar nyuwun mangapunten sinuwun Prabu kula mbeta pawarta ingkang ala wadya bala langit jati ingkang badhe mateni Semar sedaya kawan tetungguling senopati 28 nggih tumenggong puruh sara malah sampun dados sawu pramila kula mundur kepareng matur dumateng paduka kesinuwun piye jalak parep prajurit semono kae gur mateni wong siji sing ngarani Semar wae ora iso ngisini kudune Semar wis mudhar ing tanganku saiki terangno apa sing sak tenane kedadean ing Klawe Sireng cepet kono pangapunten sinuwun kula mboten ngapusi paduka kahanan ing Klawe Sireng panjen ngedak-edapi Semar menika jebul sanes tiyang limrah kathah para nem-neman mbok menawi niku cantikipun Semar mbok menawi sedaya sekti-sekti prajurit kita padha kocar-kacir tunggang langgang colong playu nanging tesih slamet kula slamet wangsul kalih Yayi Patih supados saged nglapor dumateng paduka kang sinuwun pramila mbok menawi Semar menika dipun paringi kasekten ingkang tanpa pilih tanding mula saben prajurit sing nyedak Semar langsung ambruk mboten kuat nglawan daya gaib sing nglindungi dumateng Semar wis cukup ora perlu gawe alesan lan dongeng ning ngarepku Semar ya Semar ngono wae senadyan duwe kasekten ora ana apa-apane dibandingke karo aku wis gagas Semar kuwi menungsa lumrah apa dewa pisan sekti mandra guna kaya paku ora wedi babar pisan elingo sakabehing makhluk mesti bakal sujud ana ing ngarsaning Prabu Kalasura Semar mung bakal dadi gebukan
balak kanggo ngasah kasektenku. Yen prajuritku ora iso mateni Semar, saiki aku dhewe sing bakal majeng paprangan. Semar bakal tak pateni dhewe nganggo tanganku. Patih Surageni, kula wonten dawuh sinuwun. Kowe mau melu gedhe wetengmu tok, gedhe awakmu nek gombong kowe. Nggih. Kula wau teng mriko kula ukehi mangane dadi kula keturut cangkemmu. Parat. Yen pancen ngono, siapno sak kabeh wadya bala langit sati. Saiki uga budal gempur klampe sireng rata dadi lemah.
Dak mring sang nata ngamarta ingkang ngarsa mertar sabda sinuwun Prabu Puntadewa kepareng matur bilih mundi dawuh paduka sowan wonten ing Klampis Ireng Kyai Semar sampun miwiti mbangun candhi kagem pangeling-eling marang leluhur lan ngendika bilih dawuh saking langit pagebluk negari Ngamarta saged sirna bilih paduka kersa rawuh dhateng Klampis Ireng. Lumebaring para abdi yang sentana lan kawula ing Koko Prabu Dwarawati miturut aturipun Anoman bilih kula kedah tedhak dumateng Klampis Ireng nanging kula bingung punapa kula pantes tedhak dhateng Klampis Ireng punapa mboten malah gawe rame tumrap para kawula Yayi Prabu Puntadewa lelaku panjenengan ingkang ngadepi kawula punika kedah kadherekaken rasa ingkang tulus panjenengan dudu mung ratu nanging perlambang dhuwur kangge nyambung rasa antarane panguwasa rakyat lan para leluhur kok rawuh panjenengan ing Klampis Ireng menika tandha menawa panjenengan rasane panjenengan dereng ilang Yayi Prabu Ngamarta Semar kuwi dudu sapa-sapa nanging wong kang isine kawicaksanan yen dheweke ngandharake pegebluk ora bakal sirna kecapa panjenengan rawuh iku tegese ora mung arep disekseni nanging panjenengan kudu nyawiji karo rakyat lan alam wis wayahe ratu minggah saka dampar jinjit lemah nyawang kawula dudu mung dawuh nanging melu nderek ngrasakake mbarep kakangku aku melu wis suwe ora rumangsa yen mbarep kakang wis lali ngonceki pangrasane kawula muga-muga tekamu ning Klampis Ireng kuwi bisa gawe padhang ayo bebarengan menyang Klampis Ireng Yayi Werkudara yen pancen kaya mengkono Koko Prabu Ndorati Koko Prabu Mandura kula badhe tedhak dhateng Klampis Ireng badhe nyekseni anggone Kyai Semar mbangun candhi muga tekaku ing Klampis Ireng boten kados ratu nanging kados kawula ingkang nyuwun pangruwatan muga-muga bumi tentrem rakyat waras lan rasa bali manunggal monggo Koko Prabu bidal dinten sakmangke monggo Yayi Prabu kula dherekaken
Miat langling kalang yanak larwandam muncar tinon ler kekunang Kakang Semar aku iki wis nggawa mulih tirta saka Patir Tanjala Tundha tirta iki wis tak suweni muga-muga tirta iki bisa dadi lakune sarap pangruwat jagat angruwat bumi iki tak aturke kanthi ikhlas lan tulus Kakang Semar inggih Den Ndara Janaka Den laku panjenengan iki dudu mung golek banyu nanging golek kawicaksanan Den tirta iki ora mung resik wujude nanging resik sebab saka rasa panjenengan wis ngliwati uji saiki wayahe candra murup saka Candhi Pangeling iya Kakang Semar tirta njala tundha tampanana Kakang Semar dasare mangsa ketiga imana wengi Kyai Semar ingsun wis tedhakan ning Klampis Ireng bisa anyekseni maksud luhur Kyai Semar anggone mbangun candhi sinuwun Prabu Puntadewa candhi ingkang kula bangun menika sanes candhi padatan sinuwun ananging candhi rasa candhi pangeling-eling wong Jawa saiki akeh kang lali marang leluhure lali sapa sing mbangun budaya sapa sing nandur tata krama sapa sing nglairke rasa sabar andhap asor lan tresna mring sesamane urip kula mbangun candhi niki supados anak putu orang mau ngapusi jaman nanging anak putu weling marang akar
saben watu candhi niki kula tumpuk nganggo donga lan mantra. Saben pojokan tlatah candhi niki kula garis nganggo rasa tresna lan asih. Supaya kawula bangsa niki ora monggur urip nanging urip kanthi arah kang bener. Kakang Semar, omonganmu yen tak asake iki dudu mung bangun candhi nanging bangun rasa. Mula aku nyekseni lan ndukung Kakang Semar. Yo bener Kyai Semar, bangun candhi ki mujudke rasa kang kudu dadi pepeling supaya generasi muda ora mung gedhe awake tok nanging gombong. Mula para nom-noman bisa ngudi nilai luhur kang mahanani jero dhuwur batine. Inggih Den, Tirtanjala tunda bakal kula deleh ing tugu candhi supaya sejatining banyu panguripan bisa sumebar. Ngresiki atine kawula bangsa nyawiji antarane kawula lan Gusti. Tirta wis ana pawon wis waras, mugi candhi pangeling leluhur saged dados tenger menawa bangsa iki isih duweni rasa. Menawi mekaten Den Ndara kula sedayanipun kula aturi anyekseni kula badhe hamiwiti ndedonga muja mantra deke candhi menika Den. Om Awiknam astu mana kokila Sakarare
Kyai Semar ndedonga maos puja mantra. Sepisan ngaturaken mantra pangruwat bumi, ngaturaken sujud nyuwun pangapura supaya bumi bali resik, rasa manungsa bali nyambung marang rasa bumi. Kaping pindho Kyai Semar ngucapaken mantra waringin sungsang mantra kanggo ngresiki papan lebur energi ala ngundang pepadang suci. Katelu Semar ngunci pangruapan nganggo mantra Kala Cakra. Mantra ngendhaleni sang kala, ngencengi wektu lan rasa, ngusir angkara, leresaken jagat cilik lan jagat agung. Kadadak mijil Sang Hyang Wenang saking hanggane Kyai Semar. Anggung donya paring dana angga ganjar saben dina sandi wis katamtu kebangun kudu mung wujud watu nanging pataka wauta gegering jaba. Nata laruta saking kutha amutusa sang Sri geger njawi wonten ing klampis ireng ratu saking langit jati sang Prabu Kalasura. Yayi Werkudara aja kaya bocah cilik.
Semar. Ning diwe mati dening aku Semar. Oh. Oi, oi, oi. Apa kowe? Satronjo Dipati Werkudara di Semar. Kon rene tak pateni Nyawa Semar. Wah! Aduh yo. Ah! Wah, wah, ya, wah, oh, ususmu. Ayo yen ranggep nyawamu tang yo mati we. Oi. Ah. Oi. Oi. Werkudara piye? Ah, Ratu Langit Jati. Tak pateni mbrodol ususe ning urip meneh. Ora iso mati. Kowe iki ya tuwa kok ya kaya ngono ta. Kaeto sawangen matna karo netra permanamu Werkudara. Kudune kowe ngerti Werkudara.
wasining wana reksa gong pinunu wauta ari Sang Werkudara ngeningaken Pancandra Pancalima pengangen-angen ari nacut dadi sajuga kena perbawane Sang Werkudara Ratu Langit Jati Sang Prabu Kalasura badhar dadi Bathara Kala. Adalah bujreng-bleng konangan aku arep mateni Semar malah konangan. Semar, ora saiki ra apa-apa yen ning wektu liya kowe bakal tak gaglak kowe Semar. Badra. Kae lho, Ndara Werkudara mau nganokne karo kasektene ratune Langit Jati badhar dadi Bathara Kala. Heeh, terus Aku kowe ngerti lah kae begawan sing pringis kowe duwe bayangan ora nek Bathara Kala mesti. heeh lho aku. Wis ngono iki nek ora Rama Semar ora iki. Gagak mel sandulita Petro lan Bagong ya menggeh pake ning ngopo nggih iki aku arep crita iki mau Ratu Langit Jati kuwi ditamani kasektene Ndara Werkudara badhar dadi Bathara Kala. Jebule sing arep mateni sampean kuwi Bathara Kala wujan. Kae enek begawan pringas-pringise genah kae, mosok ora apal to, Mas? Heeh, kaya biasae to, Mas.
kanggung donya paring tono anggekan cara saben dina Petro Bagong Pak kowe ngawur ae kae kok ambune kaya dudu masak ta Mas kaya biasa iku ta Mas kaya dudu kowe iki aja ngawur wae lho nek Bathara Kala ki wis mesti karo kuwi ta dudu kae kowe kleru Petro tewas kan wong tuwa Masa udah ya Truk ya masa ora badal ngono Truk lah iya Semar kok ya lho ae paling wis ben dianu Ndara Werkudara kabeh ae Kanthi Werkudara. Piye? Kae isih ana begawan karo Buta Patih sing gedhe kae. Ya ora sudet deweteng ora usah. Wis to wingi ya bakal ora mati kaya mau. Ya ben rame, ora usah rame rasa perang wis langsung tamani kasekten ngono wae ben cepet. Kok senengane golek rame-rame iki mau wis rame ya mong kurang sesek ngono. Iki mau halus iki mau. Sampak kok samene iki opo iki ya? Wis nang ngono di anu apa jenenge? Tamani kasekten rasa perang nyuwen-nyuweni argumen rame. Alah wis ngene wae rame kok. Ajeng napa, Den? Arep namani kasekten. Iki wau kurang sesek dereng. Iki kok suwe-suwe kok panggah saya koyo diujo ae. Karepku ora sakmono sing sakmene lho. Drang, lulu jiji ngono iki mau sik panggah ngene. Lulu jiji sakmono. Tenang ae. Wedang ditamani kono. Sang Begawan Asmara Jati kenging kasektenipun Risang Werkudara dadar dadi milung dene Patih Surageni badar dadi togok pihak kang samya sepa Kisinan wis bali aku bali. Oi,
iki lak dadi konangan melok mateni Semar ki sedulur dhewe. Dikira perang sedulur iki engko. Bilung mau nyanti wong badal kok terus lucu-lucu ngilang. Apa keluwen kuwi mau? Kowe tak susule Bilung. Caci Werkudara. Kresna Kakang apa? Iki wis jam pira? Ora usah mikir wektu. Iki ngene, maksudku ngene. Iki Gandeng Semar wis rampung anggone mbangun candhi. Muga-muga saka dhuwur kawuryan bumi rahayu, langit bening, menungso gumegrah grumegah ing katresnan ya Werkudara. Mula kinarya seksi kae kowe njogo to ning tengah sawah kae. Yo. Candhi wis tamtu kebangun dudu mung wujud watu lan pataka nanging candhi kang binangun saka rasa eling, saka ndonga kang tulus, saka kawilujengan kang tembus langit.
Anggone Semar bangun candi sampun paripurna pinanggih rahayu pinanggih padang dadi pangeling kanggo anak putu bilih bumi kudu dirumat leluhur kudu diluhurake lan urip kudu nganggo rasa-rasa kang eling. Acara pangruwatan bumi punika mugi dados berkah tumraping jagat nyawiji antarane dhuwur lan ngandhap antarane menungsa lan Gusti. Mugi saking dhuwur kawulyan bumi rahayu langit bening menungsa gumregah ing katresnan. Paripurna wetsa karja